เ
Pripun, Mbak? Lah wong leren apa ya wong kerja kuli bangunan leren barang. Pripun? Oh, tangannya suwek. Wah. Ya reca leren sik ya. Ngono kuwi lho. Seniman ki ora nggur ketoke lungguh tutak-tutuk panggah duwe resiko. Lah sesuk sikil wis rapi Potonganmu ngono adewe paling endak nek tampil ning kene iki ya sing meriah. Kudu sing apik. api ya usah Aja tak-tok aja. wis kuat kuat Mau nek wong meneng ora tak-tok basa nek wong ngomong setelane wong bajo karo ngono ki beda beda. Sing enom karo sing sepuh kuwi beda. tapi rasane tetep bajo legend lho lho sarane donya kuwi ora dhisik lho Terus kuwi kok rulungan donya reokan dhisik. Aku tak pola dhisik sing apik. wow Nek bajo Kang non sewu Kang. Nek iso pungge iki aja kok kon ngamuk. Dembek ngamuk udol. Alah. kan demen ya bocah bener Pademu we meri to. Ya kuwi nyambut gawe sing apik. Tangga oleh apresiasi. Lah kok nggon ngeyel ora trimo. Lah aku kok terus sungkem gini. Rogo dikira jalur sangu. Aku isi lah. Lah kok kamu kok kuwi arep nyapa kok rono. Rogo ki Salaman. oan. Kesadarane ngono. Wah, kamu yo padha ae to. Ngono wae tak tampane aku jaluk isi-isine kok. Paling endak kowe iki ora usah mikir ngono. Yo tak pikir, Bu Suliah kalian Pak Subot Broto menika Napa? gawe acara gede ngene iki ragate yo gede. Terop iki yo meriah. Yo yo. Golekne plengkung pira iki? 3 setel. Sing tak pikir ya dijarene lho. Hanya apa? Mau untuk aku main gendas bos. Lah kowe iki yo Padahal waktu wis gas bayi. lah tapi lah adewe jenenge bintang tamu enak penyambutan lah ya sik iki mau. Yo yo. Penyambutan alhamdulillah iki adewe kaitan dulu disambut Entung Jati alhamdulillah menika wah. Hei, sing nyambut kan lho. Gelak nih. Nyambut. Sange nuki pedes. Ya tentu kono lho kowe. Aliane kiwa tengen. Pokoke mengke jalan kita lho, Mbak. Mau Mbak tunggale ilang siji berarti kuwi juwun. Potonganmu ngono kok. Apa usale menyaro bokong ngene ilang siji kok. Lah kan lak tak setorne kowe. Lah tak ora payu bukune renek. Potonganmu ngono kok. Pola wis sing apik. Ora usah mikir ngono kuwi adewe gawe guyune liyan iki wis padha karo amal jariah. Guyu edan kuwi. Nggih leres apa nggih? Rungokno kuwi. Iki jajale aja magruk kaya pak mbak. Pacar banyu. Kuwi yo satu wong. Malah nenek. Dadi kok sia-sia to kowe iki. Lecuk matamu. Ya ora ngesu ngono kuwi kok. Kok mlilik kene kok. Ya paling ndak kowe karo iki ya kalah.
Ngapo? Jajale kolam. Lah ini lho. Ini Sikit kode. Beli apa matane karo kero. Ayo Bang. Yo. Tomong. Bocah lek SD kelas 4 iki wis gak tau boten parang. Ya bener. Samare gak ono wis apa? Sing marah wis satu sapa? Lah tadi ditung loro bene 20 aku 20 awakmu 10.000. Memanipulasi bocah cilik iki dosa lho kuwi. Terus apa aku aku sih terus kok. Ngono kuwi lak ora alhamdulillah ya Allah. Dek. Sing gerak-gerak bosok mbok ben. Wah iki awakmu dikek Malaysia karo. Karo Pak aku sing kene Pak Ijo dadak ijo lho iki. lha iki nyambung kok iso pikiran jerkono iki lho. Lah lungsek lare dijole lho. Iki pecane 800.000. 800.000. 800.000 tenan. 800.000 pedus tok lho nggih. Pedes stok apa 800.000 sak nyolong kanca bareng lho. Lambe mulo. Ya paling enggak ora sak kesusu kok ijolne. Ora sak. Iki ngono kena dige modal adewe besok sak wayah-wayah nek tanggapan ning Malaysia kena ge sak. Ah siapa modal apa tanggapan ini sepi Malaysia. Ngono mbok ya diamini. Amine wong tahun iki ra sepi kok dadak Malaysia iki ngulir. Ya kuwi to nek kono kan rame lho. Rame apa? Lah iki rencana kowe awakmu karo aku ki saka Dinas Pariwisata wis didok Dok apa? besok tanggal 24 Mei. Oh iya. Budal ning Spanyol alhamdulillah niki mboten kok pamer mboten apa alhamdulillah. Bawa jenenge kono apa? Nah, alhamdulillah. Benjang wonten Spanyol badhe ngedu niki kali Banteng. Botoh ae. Pola kuwi lho, Mek. Ayo so.
duduk ra enak. Lah maklemu, lah paling ngendak nek kono damel kursi, mbok yo disarane kudune gawe kursi apa? Kursi pantai lho, Mbak. Tak dudu kursi pantai meneh, Mbak. Umpamane Lek Mbak ya kursi ngene iki lho. nek iki Aku karo Jatil iki lho. ya. Umpamane kowe kursine Iki kan kursine mau Mbak ngene iki lho. ya. Lah aku nanti kursi pantai. Nek sing nom-nom ki patute kursi pantai. Bocah iki bibit-bibitan kok. Ndi delok jajale kursi pantainya. Lah kursi pantai iki ngene iki mau enak lho Ndek Cahayu. Tak didai. Iki ngene iki ya iso ngepel kekop-kekop. Iki nek umpama kendekan, nek arep dhuwurne ya iso. Lah iki setelahne nek ngene iki. Wah, dengan iki kowe kuwi kok kursi pantai. Variasi kok. Acarane apa dirembuk? Terus lene wis jati ya. Keluyurane. Terus ditonton mau sampe lebane kok tulak terus jati-jati iki ngambil boye toto ya. Kok masa omong lho boye sing ngambil. Iki lho ambilmu. Ya. Sunatane adine dhewe. Oke di wong. Gereja. Gereja. Oh, dek. Ayo macet gereja. Iki yo galongan iki. Galongan kok. Waduh, bro. Bisa duit ora dijejer kene. Ya. Alhamdulillah menika Bapak Subroto kalian Ibu Sulia. Sumila. Oh Sukita. Sutia. Sutia bapak semen ya lho. Iya, Sukita. Sutila ngono lho iki. Lah iki Sutila. Baru sithik Mas aku ngono. Bapak Subroto kalian Ibu Sutila dadah-dadah tasyakuran kita putrane. Mugi-mugi putra menika dados putra ingkang saleh, ingkang migunani tumraping bangsa negara lan agama, lan saged mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwek. Aduh. Apik ngene iki. Terus pisan kuwi ugemana gawe bapakmu karo ibumu sing iki gaya acara iki tasyakuran. Lah kuwi enek arepe ya enek kuwi. Apa kuwi? Wa ita'atina rabbukum la insya kantum la azidanakum wa la in kafartum inna adzabillah sadid. Sapa wong sing gelem ngawujudaken rasa syukur marang Gusti Allah Pangeran bakal ditambah nikmate lan sapa sing kufur sesungguhnya azab Allah sangatlah pedih. Lara kuwarat iki. Ya mloro iki moto merem ya ora mloro. Wis pokoke dongaku siji le. Kowe saiki apa iki syukuran kita no? Kitan Kowe iki badhe sunat kowe dadi Joko. Joko. Joko iki aja lali salate wis gedhe iki aja Gusti kok ngomong wong tuwek ning kowe kudu tandang dhewe. 5 wektu aja lali. Kok iki kok dadi wong lanang iki sing kok tanggung jawab wong lanang iki gedhe besok tikungane akeh mergone wong lanang iki bakal sesuk mlebu swarga. 98% wong lanang iki mlebu swarga. Dadi tanggung jawab kudu sing gedhe. Lah kowe kok duwe penemu kaya ngono. Lah iya lho wong lanang kosok. Wong lanang sebab apa wong lanang kok 98% mlebu swarga. Rekoso kerja ora mikir awak, ora mikir apa mulane weteng-weteng kowe. Jual wong lanang delok rek. Soko sampe lawu ditin. Kok mergo kuwi saka nrimane nyambut gawe ora dikek dhewe dienggo anak karo bojo karo keluarga. Lah iya lho. Kuwi lak nek wong lanang ya wong wedok paling ngendak lak kowe ya roh to. Wong wedok ada dua kriteria. Enek ayu, enek elek. Nek ayu Mlebu neraka. Nek elek mlebu swarga. Lah apa kok sebabe sing ayu mlebu neraka? Wong ayu kuwi kurang trimo. Kadang to ngene gawe skincare. Melu-melu kuku. Matane blalak-blalak sing dikaya apa? Soflen. Kaya ngono kuwi ya. Mangkane ora nrimo mlebu neraka. Iya lho ora ndelok kaya wong lanang. Nek wong wedok elek kowe mbok nriman. Nriman. Piro-piro ditampa. Ngono.
kuwi ta. Lah ya, Wong nek wong ayu neraka, rokok. Kuwi kompok iki, kompok. nek elek Swarga. swarga wong gelar kudu iso gulung lho. Tak belum, Pak. Menika Ibu Sutilan nek saka pendapatmu ayu apa elek? Ojo kuwi. Hei, ojo kuwi lho, yakin iki lho. Lha napa wong kowe iki sing gelar ya kowe ayu neraka, elek swarga. Ojo kuwi lho, ojo kuwi. Hei, ojo kuwi lho. Ya ora iso ya kudu ditanggung jawab lho nek kok. Ayu neraka, elek swarga. Swarga. Bu Sutilan menika Liyane kuwi ya. ya wong iki sing dadak kok dipertanggungjawabkan lho. Oh, hei. Bu Sutilan Ayu. wah dongakne neraka berarti kowe. Kowe dongakne neraka. Ora. Mau ini mlebu neraka, belum nanggap berapa iki sedekah karo tangane, akhire mlebu swarga. Kalamu dhewe iso iso didongakne keluargane. Pokoknya doa aku siji nggih Bos, ya selalu Amin. rezekine lancar. Amin. Wong ngene iki padha karo sedekah kok. Ya bener. Sedekahne gede nyenengi tangga, nyenengi kabeh. Kuwi ya modal duit ora titik oke. Oke kira Gato rumus bae paling sehat selalu. Amin. Ya Allah. Rezekine lancar. Amin amin. Ele. Ayo ganang lho Ayo ganang lho. masyarakat yo ben ora ketang saukelan. Butuh ini. Ya nek ora ketang saukelan. Iki juara terus lho nggih. Lomba. Tepuk tangan cakep semua Dek jenenge. Reja. Dipulane ora ketang saukelan. Dah, monggo Pak. Jadi saat ini masih di Pak. Ayo ya Mbak Adi sing kae. Panas kalau matang ya. Yang wong aslihamu Ali iya. Pergi keliru. Nanti kono nih. Lagi Dereja ki sopan wae. Berarti lah kamu. Dek Reja sampun. Menika Dek Broto nggih kersane. Oh, boten. Batik di potonganmu. Batik Broto broto. dia dek niki yo guyu-guyu Pak. Lah sampai Pak Broto debrek iki bojone. Piye? Celangaan lho kanca. Si aku Pak Broto ora adil. Lah kok ora adil? Basa wedok kok nyawer. Ade basa. Ada wewe dicepaki iki. Cepai yo. Neng mburi kayaknya kowe lho kan. Apa mir kumbal tok. Kok kegejian ae kanca. Dilanjut to. Ya.